ملكة المرور من شر ملكة بيمك أن يسرف الأشر سلطان ولا سمي أولياء في مكتب شان ولي ولي سما يا الله وششان إلى حضرتي وأزواج وذرية وخصوصا إلى حضرة قدس سمحدي حضر الشيخ إلى حضر الشيخ بهاشم أشعري ونفعنا به وجميع ذنوب تعمل الله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Faslun utawi iki iku ana fasal suci. Utawi iki iku ana fasal suci. Jami umma utawi sekabehane perkara. Jami umma utawi sekabehane perkara. Utawi sekabehane perkara zukira kang wis den tutur apa ma. Zukira kang wis den tutur apa ma. Bayani min fadlil ilmi saking keutamane ilmu. Min fadlil ilmi saking keutamane ilmu, keutamaane ilmu wa ahlihi lan ahline ilmu. Iku innama huwa angin pestine utawi ma zukira. Angin pestine utawi ma zukira iku fi haqqil ulama'i ing dalem hakke wong kang alim ulama. Al amilina kang ngamalake padha ngamalake sapa ulama. Al amilina kang padha ngamalake sapa ulama bi ilmihim kelawan ilmune ulama. Amilina ngamalake bi ilmihim kelawan ilmune ulama. Al abrori kang bagus-bagus. Al abrori kang bagus-bagus. Al muttaqina kang takwa. Alladzina nyatane wong akeh. Alladzina nyatane wong akeh kosodu kang padha nejo. Kosodu kang padha nejo sapa alladzina utawa ulama. Alladzina utawa ulama bihi kelawan ilmu. Bihi kelawan ilmu wajhallahi ing ridone Allah. Wajhallahi ing ridone Allah al-karimi kang mulya. Wa zulfa lan marek. Wa zulfa lan parek lidinihi maring agamane Allah. Bijannatin naimi kelawan piro-piro swarga panggon kenikmatan. Ing dalem bijannatin naimi ing dalem piro-piro swarga panggonan kenikmatan. Laman ora wong. Laman ora wong. Kosoda kang nejo sapa man. Kosoda nejo sapa man bi kelawan ilmu. Bi kelawan ilmu ahrodon ing piro-piro tujuan. Ahrodon ing piro-piro tujuan. Ahrodon ing piro-piro tujuan dunyawiyatan kang bangsa dunyawiyah. Dunyawiyatan kang bangsa dunya. Bin jahin bayane saking pangkat. Bin jahin bayane saking pangkat. Bin jahin bayane saking pangkat au malin utawa bondo. Au maka siratin utawa ake-akean. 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 Au maka siratin utawa ake
utawa akeh-akehan fil atba'i ing dalem pira-pira pengikut, utawa akeh-akehan fil atba'i ing dalem pira-pira pengikut, wat talamidzi lan pira-pira murid, wat talamidzi lan pira-pira murid baramidi pira-pira murid. Faqat ruwiya mongko teman-teman wis den riwayatake, faqat ruwiya mongko teman-teman wis den riwayatake anin nabiyyi saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man utawi sapa wonge, man utawi sapa wonge iku tolaba golek sapa man, nuprih sapa man al ilma ing ilmu, liujaria krono nejo ana tujuan sapa man, liujaria utawa krono nejo apa ngedolake ngono, dodol tinuku lho sapa man, menjual sapa man, dodolan sapa man bihi kelawan ilmu, bihi kelawan ilmu al ulama ing ulama, au yumaria utawa madoni sapa man, mengolok-olok sapa man, madoni sapa man al fuqaha ing bihi kelawan ilmu, bihi kelawan ilmu al fuqaha ing ahli fikih, wong ahli fikih, au yasrifa utawa mengokake bihi sapa man, mengokake sapa man bihi kelawan ilmu, mengokake sapa man bi kelawan ilmu wujuhan nasi ing pira-pira wajahi utawa dalane menungso. Adkhalahu mongko nglebokake ing man, adkhalahu mongko nglebokake ing man sapa Allahu Allah finnari ing dalem neraka, finnari ing dalem neraka. Rawahu ngriwayatake ing hadis sapa Turmudi, Imam Turmudi, Turmudi wa anhu lan saking Kanjeng Nabi, wa anhu lan saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, man utawi sapa wonge, man utawi sapa wonge iku ta'allama belajar sapa man, ta'allama belajar sapa man, belajar ilman ing ilmu, mimma saking perkara yubtahu kang den goleki, yubtahu kang den goleki bihi kelawan ilmu, bihi kelawan ilmu apa wajhullahi ridhone Allah taala, la yata'allamahu ora melajari sapa man ing ilmu, ora melajari sapa man ilmu illa liyusiba kejaba ngenani sapa man, ngenani sapa man, ngenani sapa man bihi kelawan ilmu horodon ing sejo tujuan, horodon ing sejo tujuan minat dunya saking dunya, horodon sejo minat dunya saking dunya lam yajid mongko ora bakal nemu sapa man, mongko ora bakal nemu sapa man urfal jannati ing arfal jannati ing ambune swarga, arfal jannati ing ambune swarga. Wa anhu lan saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man utawi sapa wonge, man utawi sapa wonge iku ta'allama, man utawi sapa wonge iku ta'allama belajar sapa man, man utawi sapa wonge iku ta'allama belajar sapa man ilman ing ilmu, ilman ing ilmu li ghairillahi krana liyane Allah, li ghairillahi krana liyane Allah, au aroda utawa ngarepake sapa man, au aroda utawa ngarepake sapa man, aroda ngarepake sapa man bi kelawan ilmu ghaira wajhillahi ing liyane ridhone Allah,
fal yatabawwa mongko manggon sapa man mongko fal yatabawwa mongko manggon sapa man maq'adahu ing panggonan lungguhe man mongko manggon sapa man maq'adahu ing panggonan lungguhe man minan nari saking neraka. Wa anhu lang saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yukta den tekaake sapa bil alimi kelawan wong kang alim ahli ilmu yaumal qiyamati ing dalem dina kiamat fayulqa mongko den uncalake sapa alim finnari ing dalem neraka. Fatan daliku mongko metu utawa ambrol iso metu iso ambrol apa aktabuhu ususe alim kaya duru mongko mubeng sapa alim biha ing dalem nar. Ya Allah. Biha ing dalem nar kamaya duru kaya oleh mubeng. Kamaya duru kaya oleh mubeng opal himaru hewan himar. Birroha kelawan gilingane. Birroha utawa ing dalem gilingane. Ya Allah. Fayutifu mongko ngrubung sapa ahlun nari ahli neraka. Ya Allah. Fayaquluna mongko padha ngucap sapa ahlun nar. Ma utawi apa iku laka kedue sira. Fayaqulu mongko ngucap sapa alim kuntu ana sapa ingsun iku amiron perintah sapa ingsun bil khairi kelawan kebagusan wala atihi lan ora nekani sapa ingsun ing khair wa anha lan nyegah sapa ingsun anis syarri saking perkara kang ala wa atihi lan nekani sapa ingsun ing asyar wa an Bishrin dan saking Bishr radhiyallahu anhu auha paring wahyu sapa Allah Ta'ala ila Dawud maring Nabi Dawud alaihissalam la taj'al ojo ndadekno sapa sira baini ing dalem antarane ingsun wa bainaka lan ing dalem antarane sira aliman ing wong kang alim maftunan kang kefitnah payub idaka mongko sebabe ngedohake ing sira apa takaburuhu sombonge alim ngedohake an mahabbati saking cinta ing ingsun Allah an mahabbati saking cinta ing ingsun
Ulaika utawi mengkono-mengkono alim, ulaika utawi mengkono-mengkono alim iku kutta uttoriki pira-pira wong kang begal dalan, iku kutta uttoriki pira-pira wong kang begal dalan, begal dalan. Ala ibadi ing atase pira-pira kawula ingsun, ala ibadi ing atase pira-pira kawula ingsun. Wa qala lan dawuh, wa qala lan dawuh sapa Sufyan Tsauri, Sufyan Ats-Tsauri radhiyallahu anhu, innama yuta'allamu angin pestine den pelajari, innama yuta'allamu angin pestine den pelajari, angin pestine den pelajari opo al ilmu ilmu, opo al ilmu ilmu liyuttaqo supaya diwedeni, supaya diwedeni, supaya diwedeni bihi kelawan ilmu, bihi kelawan ilmu sapa Allahu Allah. Wa innama fadula ing pestine keutamane ilmu, angin pestine keutamaane ilmu, angin pestine keutamane ilmu ala ghairi ing atase sak liyane ilmu. Li annahu krana sedune ilmu, li annahu krana sedune ilmu iku yuttaqo den wedeni, iku yuttaqo den wedeni bihi kelawan ilmu, iku yuttaqo den wedeni bihi kelawan ilmu sapa Allah taala, Gusti Allah taala. Fa inikhtalla mongko lamun cacat, fa inikhtalla mongko lamun cacat, fa inikhtalla mongko lamun cacat apa hadzal qasdu ikilah sejo, mongko lamun cacat apa hadzal qasdu ikilah sejo, wa fasadat lan rusak, wa fasadat lan rusak apa niyatu tolibihi, niyate wong kang golek ilmu, apa niyatu tolibihi, niyate wong kang golek ilmu, bi ayus tasira bayane yen to ngrasa ngrumangsani, bayane yen to ngrumangsani sapa talib, bayane yen to ngrumangsani sapa talib, ngrumangsani sapa talib bihi kelawan ilmu at-tawassula ing merdi-merdi teka, at-tawassula ing merdi-merdi teka ila manali dunyawiyin maring merkoleh perkara kang bangsa dunya, maring merkoleh perkara kang bangsa dunya, merkoleh perkara kang bangsa dunya, bayane mimmalin saking bondo, bayane mimmalin saking bondo aujahin utawa pangkat, aujahin utawa pangkat, fakot batola mongko teman-teman batal, fakot batola mongko teman-teman batal apa ajruhu ganjarane talib, ajruhu ganjarane talib, wahabito lan lebur, wahabito lan lebur apa amaluhu amale talib, wa khosironan rugi sapa talib, wa khosironan rugi sapa talib, khusronan kelawan banget rugine, khusronan kelawan banget rugine, mubinan kang pertelo, mubinan kang pertelo. Wa qala lan dawuh sapa Al-Fudail bin Iyad, Fudail bin Iyad radhiyallahu anhu, balahwani teka ing ingsun, balahwani teka ing ingsun apa annal fasakota setuhuni pira-pira wong, sapa annal fasakota setuhuni pira-pira wong kang fasik, sapa annal fasakota setuhuni pira-pira wong kang fasik, pira-pira wong kang fasik minal ulama saking ulama wong kang alim, wa min hamalatil Qur'an lan saking pira-pira wong kang apal Qur'an, lan saking pira-pira wong kang apal Qur'an. Ya Allah, iku yubda'u den kawiti,
iku ibda'u dan kawiti apa bihim fasakoh wa hamalatil Qur'an iku apa bihim fasakoh wa hamalatil Qur'an sapa bihim fasakoh wa hamalatil Qur'an yaumal qiyamati ing dalem dina kiamat qabla abadatil authani sadurunge pira-pira wong kang nyembah berhala sadurunge pira-pira wong kang nyembah berhala sadurunge pira-pira wong kang nyembah berhala pira-pira wong kang nyembah berhala wa qala lan dawuh sapa Al Hasanul Basri Imam Hasan Al Basri radhiyallahu anhu ya Allah uqubatul ilmi utawi siksane ilmu uqubatul ilmi utawi siksane ilmu uqubatul ilmi utawi siksane ilmu iku mautul qalbi matine ati iku mautul qalbi matine ati fakuila moko den takokake lahu maring Al Hasan Al Basri Hasan Basri ma iku apa mautul qalbi utawi matine ati qala dawuh sapa Hasan tolabud dunya utawi mautul qalbi iku golek dunya tolabud dunya utawi mautul qalbi iku golek dunya bi amalil akhirati kelawan amal akhirat bi amalil akhirati kelawan amal akhirat. Jadi pasal yang ini itu lebih pada menjelaskan terkait bagaimana keutamaan ilmu dan ahlinya ilmu yang dijelaskan kemarin pada bab yang pertama. Baik, sesungguhnya kalau orang yang mau mencari ilmu atau yang mempunyai ilmu, mulai dari permulaan, pertengahan, pada sampai nantinya, itu niatnya harus tetap dijaga. Niatnya harus mencari ridhone Allah, menghilangkan kebodohan. Jangan sampai niat itu muncul karena untuk hal-hal yang dunia, seperti kanggo untuk ben iso sugih atau ben untuk pangkat. Jangan sampai tolabul ilmi atau belajar ilmu atau nanti sudah menjadi orang yang ahli ilmu, jangan sampai paling penting itu adalah hati. Hati itu paling penting. Sehingga Hadrus Syekh Basyim Asy'ari mulai dari yang pertama kemarin menjelaskan terkait dengan adab, akhlak adabiyah, baik itu adabiyah fi'liyah maupun adab secara qalbiyah, secara ucapan. Yang paling penting adalah terkait dengan bagaimana untuk menjaga hatinya. Nek bahasane nek wong nom-nom sing pecinta ini, arek nom-nom sing pecinta itu kan biasanya aku akan memelukmu seperti pekatnya malam memeluk purnama, ya toh, sehingga cahayanya semakin sempurna. Itu bahasane pecinta. Tapi sebenarnya bahasane wong golek ilmu, aku akan memelukmu ilmu sebagaimana pekatnya malam memeluk purnama. Sebagai pekatnya malam memeluk purnama, sehingga cahayanya akan semakin terang. Dan cahaya itu letaknya ada di hati. Ya, ojo digawe kanggo sing jomblo-jomblo iki. Nek sing wis nikah ya gak apa-apa, yang jomblo-jomblo berat, Pak. Jadi maksudnya itu pekatnya malam itu memeluk purnama itu orang mencari ilmu itu dari menghilangkan kebodohan sehingga bisa merengkuh memeluk ilmu, memeluk rembulan. Dengan memeluk rembulannya akan memunculkan cahaya yang lebih sempurna, yaitu cahaya itu munculnya juga dari hati. Jadi wong golek ilmu itu paling penting itu jogo hati ini kudu padang, ojo sampai ono niat sedikit pun tujuannya karena tujuan dunia itu ya karena seperti ingin supaya mendapat pangkat, supaya dipuja orang, supaya menjadi mercusuarnya orang, utawa harta. Itu gak. Nek pengen golek harta ya ikhtiar kerja, Pak. Tolabul ilmi, makanya santri atau yang lagi belajar mencari ilmu murid
mahasiswa, mahasiswi, santri putra, santri putri itu ya kalau masih belajar ya pas, memang gak untuk nggawa saiki teknologi, gak untuk nggawa HP. HP itu ganggu banget. HP ganggu, makanya bener. Bukan, walaupun di luar itu mengatakan santri itu ketinggalan zaman, bahasanya gitu. Sekarang zamannya teknologi, nang pondok gak untuk nggawa HP. Nek dicekeli HP, padahal waktunya itu masih waktu belajar, tolabul ilmi, yang mana dalam tingkah lakunya juga untuk noto atine. Kemarin saya katakan kalau biasanya santri awal itu memang awal teko nang pondok iku wis akeh macem-macem. Wis niate wis ana niat krana ben nang omah gak diseneni wong tuwane. Ono sing kepeksa dipeksa ambek wong tuwaku sampai nang pondok saulan penuh nangis. Nek nangis gak apa-apa, nangis gak apa-apa, engko nglembutno atine gak apa-apa. Jadi santri anyar nangis itu ya ojo dilokno. Ya krana memang gak kerasan, tapi krana itu belajar untuk nglembutno atine. Jadi laki-laki sebagai laki-laki jangan pernah merasa malu untuk menangis. Jangan pernah merasa malu untuk menangis. Jika waktunya menangis, menangis. Jika waktunya ditolak cintai, nek pingin menangis loro ati gak apa nangis wae. Tumpahno tangisan itu ben atine dadi lemes. Ben atine dadi lemes, enggak apa-apa. Karena itu belajar, proses belajar, tapi jangan sekali-sekali dalam mencari ilmu itu adalah untuk niatnya, tujuannya hal dunia. Tujuannya untuk mengharapkan ridho Allah. Ini dalam pondok pesantren itu selalu kita dipelajari, diingatkan. Baik saat pertama mondok seru, diajari ambil seniore, ambil gurune, ambil ustadzane terkait niat untuk mencari ilmu. Akhirnya saat pulang ke rumah setelah liburan balik lagi ke pondok, balik lagi sekolah itu niatin toto. Aku segala ilmu itu adalah untuk mencari ridhonya Allah, menghilangkan kebodohan, terutama juga belajar adabiyah, karakter, moral dalam bagaimana menghormati diri sendiri, menyayangi orang lain. Jadi nang pondok nek zaman biyen itu pondok surat-suratan itu mengganggu itu Pak, nek biyen sone. Saiki apa maneh HP ganggu. Makanya HP itu nanti akan teknologi saat menjadi waktunya. Padha ambek nek pas santri masih awal, iku padha ambek arek bayi, umpamane wis tas bayi waktune minum ASI di diombeni apa? Coca-Cola, soda gembira. Ya gembira semua. Oh iku kan bayi kan cocok. Tolabul ilmi juga. HP itu pasti akan mengganggu. Salah satunya dulu zamane surat-suratan, tulisan. Saiki HP akan mengganggu. Sehingga salah satunya yang kelebihan seorang santri, karena walaupun manusia juga ono suka terhadap lawan jenis gitu. Itu yang muncul itu bukan karena untuk menyampaikan, akhirnya apa? Mendoakan. Ya, mendoakan orang yang dicintai. Ya. Loh itu api, mendoakan itu bagus. Nah, itu puncak dari kerinduan. Ya. Puncak dari kerinduan seseorang itu mendoakan orang yang dicintainya, meskipun orang yang dicintainya tidak mengetahui kalau didoakan. Itu puncak dari kerinduan seseorang. Sehingga doakan, itulah kelebihan dia, nggak usah mulai surat atau enggak. Karena itu dengan berdoakan itu, karena yang kita berdoa Allah, semoga yang orang yang saya cintai itu ilmunya mendapatkan ilmu yang manfaat. Ya, kalau jodoh dekatkanlah. Kalau enggak jodoh ya jangan sampai dukun bertindak, gitu loh maksudnya itu. Pangeran ngono, ati tolabul ilmi itu wis itu perkara ati ku penting. Sehingga kalau memang nggak iso ngungkapno wis nang pangeran, ridhone pangeran. Ya sing sabar nek mencintai seseorang yang sebenarnya jenengan cintai ku blas gak ono rasa cintai jenengan. Sing sabar. Jadi setelah akhlak, adabi akhlak dan juga orang yang mempunyai ilmu, thalabul ilmi itu jangan sampai terbesit untuk hal-hal yang berubah duniawiyah. Di sini dijelaskan oleh Kanjeng Nabi dawuh juga, seseorang yang belajar ilmu niate itu tidak karena Allah. Niate itu tidak karena Allah. Tidak mengharapkan ridhone Allah. Iku panggonane iku engko nang neraka.
dijelaskan juga kenapa di bawahnya itu nanti menjadi neraka. Itu sampai dawuh Kanjeng Nabi juga, hari kiamat nanti ada seorang yang ahli alim, ahli ilmu tapi masuk neraka. Mlebu neraka, pas mlebu neraka ususe iku metu, Pak. Utuse metu terus wis metu kaya terus mari ususe metu mbrodol wong alim iku mubeng. Mubeng nang jero neraka iku. Kaya gambare dibadakno kaya keledai nek lagi zaman biyen itu bikin tepung atau apa kan muteri kuda itu muteri itu air itu. Lah kaya ngono ku. Muter ae. Sehingga ditanyai oleh Henar, awakmu iku alim kene apa nang kene? Ya krana aku alim itu. Saat itu juga aku hanya iso merintah-merintah wong, ilmuku juga hanya untuk sebagai untuk ngarep perkara dunya supaya akeh aku duwe akeh murid, gede-gedean, akeh-akehan murid, namane wis akeh-akehan pengikut. Akhirnya yang ada itu hanya karena perkara dunya, yuk nyasarake. Sehingga kadang-kadang kebanyakan kalau enggak ridho Allah, dan itu akhirnya perintah-perintah dengan mengatasnamakan agama, dengan mengatasnamakan agama itu menggunakan mengatasnamakan agama itu untuk mencari dunia. Jadi mencari dunia itu dengan amal-amal akhirat kok yo-yo ngono. Berarti saat pengajian wis ngomong sedekah untuk membangun pondok kita sedekah untuk jihad, padahal digunakan untuk hal yang amal itu, padahal untuk sugene dhewe kanggo bangunan luwih gede, ngongkon sedekah tapi gak diamalno, tapi kanggo nyugino dhewe. Itu wong krana gak mengharapkan ridhone Allah, abot ati obot. Jadi otomatis seperti yang katakan tadi, itu enggak akan menerangi lagi cahaya sempurna, enggak akan pekatnya malam itu akan merengkuh atau memeluk rembulan, enggak. Pekatnya malam itu akan membikin rembulan itu pekat. Lah wong sing belajar ilmu itu kan pengin duwe cahaya, wis wudu, wis otone ati, wis ngomong ternyata kok waktu sing ngekei wong alim itu hanya pengin mengharapkan supaya dia menjadi pangkatnya naik, supaya dihormati, supaya dia tambah sugih. Jadi dibalik dari apa itu yang paling gawat. Makanya dari awal Habib Husain Basyir Asy'ari itu menjelaskan di bab yang awal terkait dengan adabiyah. Itu paling penting. Karena adabiyah itu yang termasuk dalam hal hati, menjaga hati, itu perlu dilatih. Selama santri itu juga harus ngelatih. Santri manapun baik itu dari pondok Denanyar, pondok Tebuireng, pondok Peterongan, Tambak Beras, se-Indonesia pondok manapun, pondok Lirboyo, pondok Ploso, kalau saat mencari ilmu itu hanya untuk nantinya untuk supaya dia akan pulang ke rumah dihormati, supaya nanti saat pulang ke rumah itu bisa digunakan untuk golek hal-hal duniawi, itu akan keluar dari pondok pun ya banyak yang ilmunya nggak akan manfaat. Wis dadine ternyata akhirnya memaksakan dirinya karena sudah izin, kroni niate gak ketoto selama mondok, niate gak toto niate ilmu, akhirnya yo memunculkan dirinya sok keminter, Pak. Padahal kemarin orang alim, ulama yang sing ngerentek tok bahwa dia itu wong pinter, wis gak cukup golek ilmu maneh, iku otomatis langsung dadi bodoh. Dan bodoh itu Imam Syafi'i juga enggak. Imam Syafi'i itu kalau berdebat dengan orang yang pintar, orang yang alim, itu Imam Syafi'i insya Allah akan menang, Pak. Tapi nek berdebat dengan 1000 orang alim. Tapi nek berdebat dengan satu orang yang jahlun, bodoh, ngerasa paling bener, wis ngerasa apa sing paling bener, wong paling bodoh, iku pasti Imam Syafi'i kalah dawuh Imam Syafi'i. Aku ngadepi siji wong bodoh iku pasti aku kalah. Rono wis diomongi apa ya gak mlebu wong bodho ya ngono ae sing dilakoni. Wis kongkon ngidul tetep njaluk ngalor ae. Wis kongkon wis yo wis ayo ngalor, moh aku ngidul. Lah ngono wis dene bodho, Pak. Berarti debat ambek wong 1000 wong alim Imam Syafi'i iso ngatasi, Pak. Tapi kalau dengan satu orang bodoh, Imam Syafi'i itu dawuh, kula pasti kalah.
sekelas Imam Syafi'i. Makanya salah satunya paling penting adabiyah dalam mencari ilmu dan nanti sudah menjadi orang alim, niate teman-teman istiqomah dipelajari untuk ditoto ati ini. Hasan Basri dawuhno siksone ilmu iku dari siksa, ilmu iku dari siksa, itu adalah mautul kolbi. Jadi nek diputus cinta itu duduk siksa, Pak. Jenengan diputus cinta paling atine ngenes. Yes, dulu tapi gak putus cinta, dia akan bangkit. Tapi nek mautul kolbi gitu, mautul kolbi iki lho berat. Nek atine wis mati, lho jenenge wis atine wis mati, Pak. Ya menungso kaya zombie ngono. Wis atine rupek petek kok zombie ngono. Berat. Apa iku mautul kolbi? Yaitu orang yang alim yang tolabud dunya bi amalil akhirat, mencari dunia itu dengan amal-amal akhirat. Wis gambane paling berat aman pas wae tarawih. Wah enak ini Ramadan iki, aku iki wis jelas ngimami tarawih. Wis sanguku akeh, Pak. Nek sangu repot, Pak. Golek amal itu meneduni yo. Iki setiap sangu khotbah, wah iki job, Pak, job. Berat, Pak. Nah, itu butuh untuk ngelatih hati. Pikiran diasupi dengan belajar ilmu, menghafalkan HP. Hati juga belajari dengan pemane zikir, belajar zikir gak ono ya dengan sholawat. Dengan sholawat. Banyak manusia itu punya kelebihan nek pemane atine wis terlatih. Atine terlatih untuk maca sholawat. Jenengan ngomong apa ae itu atine sholawat. Para waliullah itu kalau ada cerita salah satu cerita, Kiai Hamid Jazuli rahimahullah, beliau itu walaupun bicara atau apapun juga dalam hatinya itu gak sholawat, Fatihah, Pak. Kan udah biasa, kan hatinya itu boleh baca Fatihah terus. Nah itu krono juga dilatih, itu pelatihan, melatih bukan berarti krono wis maklum mari ya gitu. Itu dilatih, jenengan juga bisa. Oh jenengan nglakoni apa-apa nang ati kadang-kadang pamane diputus cinta nang ati gremeng ambek masak ambek gremeng ngene. Wong ditang gremeng kan iso iku. Perkara yang perkara gremeng. Aduh ketolak rek. Waduh piye jam. Iku wah dipek koncoku ambek masak, Pak. Iku iso kan? Apa maneh mbok maneh nglakoni apapun juga dengan sholawat. Oh gitu aja bisa. Wis putus asa. Putus asa itu bahasa Arabe tai asu. Bahasa Arab ini makanya dilatih, itu butuh kita bareng-bareng lah untuk melatih dalam hal itu paling kan ya sholawat itu yang penting untuk dilatih. Makanya jangan sampai naudzubillah kita sampai mautul qalbi, putus cinta gak apa-apa tapi mautul qalbi jangan. Ini semangat sing putus cinta enggak jodoh ketemu dewe. Diombe dhisik kopine gak adik gula ya tetep pahit, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Allah, iku lapo ya wis susan kan jomblo-jomblo ini. Bas berat. Allah. Yang penting kita enggak mautul qalbi lah, jangan sampai mautul qalbi. Al-babu utawiku bab asani kang nomor loro. Al-babu utawiku bab asani kang nomor loro. Fi adabil muta'allimi ing dalem adabe akhlake wong kang golek ilmu. Fi adabil muta'allimi ing dalem adabe wong kang golek ilmu. Ing dalem adabe wong kang golek ilmu fi nafsihi ing dalem awake muta'allim. Fi nafsihi ing dalem awake muta'allim. Wa fihi lan iku ing dalem bab asani iki. Wa fihi lan iku ing dalem al-bab as-sani asyratu anwa'in utawi 10 macam. Asyratu anwa'in utawi 10 macam minal adabi saking tata krama akhlak adabiyah. Bab yang pertama kemarin menjelaskan terkait dengan adabnya orang alim, orang yang mempunyai ilmu. Sudah dijelaskan. Sekarang bab yang kedua menjelaskan terkait adabnya al-muta'allim. Orang yang mencari ilmu itu punya akhlak, punya adabiyah yang harus dilakukan oleh orang yang dalam segi muta'allim. Kayak kita ini yang posisi muta'allim itu untuk bisa berusaha kuat mungkin
untuk mengikuti 10 macam yang akan ditulis oleh Hadrus Syekh Mbah Hasyim Asy'ari. Al awwalu utawi kang awal, al awwalu utawi kang pertama. Al awwalu utawi kang pertama iku ayu tahira yen to nyucikake mensucikan nyucikake sapa al muta'allim yen to nyucikake sapa al muta'allim qalbahu ing atine muta'allim qalbahu ing atine muta'allim min kulli hussin saking saben-saben bujuk min kulli hussin saking saben-saben bujuk wadanasin lan kotor wahilin lan unek-unek Allah wahasadin lan dengki hasud wasu'i akidatin lan elee akidah wasu'i khuluqin lan elee tata krama. Alhamdulillah. Wasu'i khuluqin lan elee tata krama. Liyusliha drapun patut sapa muta'allim drapun patut sapa muta'allim bidzalika kelawan mengkono-mengkono tahir qalbah liqabulil ilmi krana ditompoi ilmu wa hifdhihi lan ngapalake ing ilmu. Wal ittila'i lan ningali ala doko iki ma'anihi ing atase lembute maknane ilmu. Ing atase lembute maknane ilmu. Wal fahmi lan faham li huwamidihi maring samar-samare ilmu. Asani utawi kang nomor loro iku ayuh sina yen to bagusake sapa muta'allim wong kang golek ilmu, ayuh sina yen to bagusake sapa al muta'allim an-niyata ing niat fi talabil ilmi ing dalem golek ilmu bi ayyak sida kelawan yen to nejo sapa muta'allim bihi kelawan ilmu wajhallahi ing ridone Allah azza wa jalla. Wal amalalan ngamalake bihi kelawan ilmu. Wa ihya asyariati lan ngurip-nguripi syariat. Ngurip-nguripi syariat wa tanwira qalbihi lan rangi atine muta'allim. Nerangi atine muta'allim wa tahliyata batinihi lan maes-maesi batine muta'allim wa taqor rubah yang nyento marek wa taqor rubalan marek minallahi saking Allah taala. Wala yaksida lan ojo nejo sapa muta'allim al muta'allim bihi kelawan ilmu
bihi kelawan ilmu al ahrodo ing pira-pira tujuan utawa sejo utawa tujuan al ahrodo ing pira-pira tujuan ad-dunyawiyata kang bangsa dunya mintah silir riyasati bayane saking dadi pimpinan supaya dadi pimpinan wal jahilan duwe pangkat wal mali lan duwe bondo wa mubahatal akroni lan ngungkuli pira-pira kanca ngungkuli pira-pira kanca wa ta'dziman nasi lan oleh ngegungake menungso wa ta'dziman nasi lan oleh ngegungake menungso lahu maring muta'allim wa nahwi dzalika lan sepadane mengkono-mengkono aghradi dunyawiyah bin tahsilir riyasah ila akhirih. Itu akan di bab 1 awal ini bahwa adabnya orang yang mencari ilmu, kita lagi mencari ilmu itu baik dirinya sendiri, dan di dalam mencari ilmu itu ada 10. Hadis Basim Asy'ari dawuh yang pertama supaya belajar adabnya ayyutahhira qalbah, menyucikan hatinya. Orang yang lagi mencari ilmu itu ya belajar untuk mensucikan hatinya. Yang pertama itu ada mensucikan hatinya, yaitu innamal a'malu binniyat, mensucikan hatinya. Jangan sampai hati kita itu berusaha semaksimal mungkin untuk hati kita itu jangan ada rasa-rasa hasud, unek-unek yang jelek. Itu jangan sampai. Untuk belajar untuk husnudzon, tidak dengki, nang pas mondok, padahal pas mondok itu diurui podo, Pak. Walaupun anake wong sugih, anake wong gak duwe, anake wong sederhana, anake kiai, anake ustad, anake begal, anake maling, nek nang pondok iku mayoran, paham mayoran nggih? Mangan bareng-bareng sak lempeh iku ya padha. Ya sak lempeh iki iwake ya padha. Gak ono bedane sing sugih iku iwake ayam, sing gak sugih iwake tempe. Sing memane gak duwe duit blas ya sego-sego kudu njuke siji-siji ya gak padha kabeh. Mame padha kabeh. Pas masak bareng iwake yo padha kabeh. Memane gak pas mayoran disiapno nang pawon yo iwake padha kabeh. Itu menunjukkan kalau sing padang ati itu sama. Orang yang mencari ilmu siapapun itu sama. Jadi di situ itu memperlihatkan yang paling penting bagi orang yang mencari ilmu itu ojo sampai hasud, ojo sampai dengki, ojo dibiasakno gosop. Iya toh. Kadang-kadang gosop itu kan memakai sesuatu tanpa izin pemiliknya. Ya walaupun sering ini husnudone wong-wong santri yo. Ya, tapi nek sing cetas murid-murid ngono kan ya kita murid santri kan yo gremeng, Mbak. Ajenge sekolah klambine wis ilang. Tak peme siapno moro-moro ilang. Cepet-cepet paling cukup sapa joko. Kan ya repot daripada gosop, memane celonone ilang, ya budal sarungan. Tetep sarungan, Pak. Belanja sarungan teko nang sekolahan memane satpam takoki pengaman, "Lho kok sarungan?" Saya ini celana saya hilang, Pak. Nggak tahu siapa yang pakai. Saya nggak ada celana. Ya pakai sarung. Udah nggak boleh masuk. Ya balik aja. Ya, tapi ikhtiar. Nggak boleh masuk. Ya balik aja. Yang penting orang itu salah satunya tohir. Untuk supaya jangan sampai terutama di diri kita lah, di diri kita fi nafsihi itu muta'alim itu untuk menjaga belajar, untuk menjaga saat mencari ilmu itu semaksimal mungkin untuk belajar, ojo gampang hasud, hal-hal yang buruk dalam hati, terutama dalam akhlak, terutama dalam jangan sampai su'il khuluq, tata krama itu ya dijaga, menghormati, menyayangi teman-teman yang ada satu kamar, teman-teman yang ada satu kelas, semuanya itu podo-podo, gambarnya ingin positif, kita itu sama menggolek-golek ilmu, ayo bodoh-bodoh golek ilmu untuk meraih ridhone pangeran. Jadi yuk belajar untuk ilmu, saling menghormati, menghargai. Ojo memandang yang hal-hal yang jelek-jelek, memandang wah awakmu iki wis pakaiane elek sak kamar ambek aku, sorry gak pangkate, gak level.
Nah, itu malah elek, rupek atine. Itu nanti keluar dari pondok, saya yakin antara orang yang tohir, yang belajar semaksimal mungkin untuk supaya menjaga hatinya, dengan nggak tohir, itu manfaat ilmune, barokah ilmune wong sing tohir. Walaupun itu ilmunya sedikit. Banyak sekali wong sing dedel, santri-santri dedel, murid yang lagi itu bodoh, tapi karena niatnya itu ikhlas, boleh ilmunya itu juga tetap semangat, tidak putus asa. Pulang ke rumah itu iso dadi pinter, barokah manfaat. Itu kelebihan hati yang punya pikiran sendiri dan kelebihan dari akal. Gak bodoh, gak iso gawe matematika kaya komputer iso disimpen, iso sing paling teknologi ini paling nyimpen cepet yuk cepet. Sehingga itu enggak seperti itu. Manusia itu kalau gampangannya downloadannya itu cepat, itu nek atine itu padang. Ilmu iku iso masuk nek atine padang. Maka dari awal didawuhkan oleh Mbah Drusa itu adalah yutohir, belajar untuk yutohir kolbah, menyucikan hati dari hal-hal yang jelek, sehingga nanti memudahkan hafalan, bisa melihat hal-hal yang samar dalam maknawiyah. Ya kita tahu ulama-ulama yang seperti ulama ya Miftahul Ahyar, terus seperti Gus Baha, ilmu Quraisyihab, itu iso ero samar-samari makna dalam Al-Qur'an. Quran dalam waktu mencari ilmu golek ridhone dan semangat untuk adabiane ya ono. Gak hanya sekedar golek ilmu, tapi adabiah saat muta'alim beliaunya. Jadi melihat orang sekarang, makanya jangan sampai melupakan sejarah jas hijau atau ulama-ulama. Nek pingin eruh beliaunya itu bisa sampai pada posisi menjadi yang alim, hatinya itu bening, belajarilah sejarah-sejarah beliau, biografi beliau, baca-baca saat senja, mungkin saat kita lagi terpuruk itu baca buku biografi beliau. Proses-proses beliau menuju itu apa? Bukan saat melihat saat ini, tapi saat proses beliau menuju itu bagaimana? Saat itu juga yang dilakukan beliau apa? Itulah yang menjadi contoh baik bagi kita sebagai muta'alim, belajar mencari lagi wong sing golek ilmu itu melakukan seperti yang ada di cerita beliau-beliau. Atau kalau di pondok, lihatlah yang ada di dalam pondok pesantren itu, para masyaikh kita, ambil adabiyahnya yang bagus, itu yang paling penting. Yang kedua, ayusina niat, balik meneh pokok ati yo membaguskan niat. Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Dijelaskan thalabul ilmi itu harus niatnya wajhullah, ridhone Allah, mengharap ridhone Allah, terus bisa mengamalkan walaupun ilmu yang kita dapatkan sedikit. Pertama mondok kita dipelajari wudu. Setelah wudu, gimana wudu? Mulai wudu itu harus dengan membasuh muka disertai dengan niat. Ben ono bedone lagi berwudu utawa lagi ngresiki wajah. Tapi wudune ojo dicampur karo apa iku sing biasane apa itu? Scrub iku lho, scrub iku lho. Scrub seperti itu. Maksudnya itu untuk membedakan. Kalau walaupun jenengan tambahi apa nek kadung gak atik niat, ya juga jenenge wudu. Nah, saat kita sudah tahu seperti itu, otomatis langsung diamal wudu, dipelajari sholat kan langsung, walaupun amal itu penting, amal untuk mengamalkan, dan ihyai syariat untuk menghidupkan syariat-syariat Islam yang ada yang kita pelajari selama fikih madzhabul arba'ah, fikih Imam Syafi'i yang ada dalam kita pelajari. Dan karena niat itu akan juga niat salah satunya untuk menerangkan hati, memberi perhiasan batin, dan juga mendekatkan diri kepada Allah. Ini dia ditegaskan lagi berkali-kali. Hadis Mbah Hasyim Asy'ari itu menjelaskan jangan sampai fasal tadi sudah menjelaskan terkait dengan tujuan. Jangan sampai muta'alim, orang golek ilmu itu tujuannya perkara dunya, dibaleni maneh nang kene. Saking pentingnya. Dunia itu maksudnya aku iki mondok, aku iki golek ilmu iki ben aku dadi pimpinan. Engko nek mulih dihormati wong atau iso ngalahno bolo-boloku. Mondok mulih bolone gak mondok.
Amuru enggak carane sing budi bener. Nggih, aku luwih pinter kok awakmu. Aja sampai niat-niate koyo ngono. Dan supaya dianggap agung manungsa. Wis mulai iku wis iso mimpin tahlil. Wah, aku pas mulai pasti diundang, Pak, mimpin tahlil lah kuwi. Dari tahlil dihormati, berkat luwih akeh. Sangu wisan. Aja sampai ono ngono. Golek ilmu jangan sampai seperti itu. Wa nahwi dzalik sepadane koyo ngono. Apa maneh supaya entuk bojone ning lho iya Pak, ndi oleh ilmu ero nang pondok iku menawa wah putrane iya. Wah sing wedok, sing wedok. Iki kan krono lanang tok iki wedok iki, santriwati mondok krono nonton wah Gusku ganteng gak, ngono Gus ganteng-ganteng Pak. Ero ana sing Gus-gus muda-muda sekarang yang online kan ganteng-ganteng. Wah, aku mondoke rono ben aku iso dinikah ngono ya repot. Wa nahwi dzalika salah satunya seperti itu. Ojo sampai. Jadi tidak hanya pangkat itu ya wa nahwi dzalika, ojo sampai perkara supaya seperti itu. Jangan sampai untuk mencari ilmu itu karena utawa nang omahe pas nang desa niku ana kembang desa. Gitu. Utawa nek lanang apa jenenge lanang? Nek lanang apa? Ini nek kembang desa kan wedok. Nek lanang apa? Wah, gak ono. Iki kurang emansipasi ini bahasanya ini. Bahasa perempuan aja bahasa laki enggak ini. Emansipasi laki-lakinya kemana ini? Lah, saat dia niati nang pondok krono supaya aku iki kok mulai iso menyunting, iso nglamar kembang desa yang ada. Karena kembang desa itu anak ustad. Anak ustad nang desaku ono kiai kampungku desa, aku tak mulai pinter mesti aku tak dirabi. Ya, jangan sampai niat-niatnya juga salah satu hal duniawiyah untuk seperti itu juga. Nek mondok yang golek ilmu, masalah kok judune keluargane pondok, judune kembang desa, judune wong pinter, wong opae sapa pintere ayu atau enggak itu adalah hal yang nanti itu semuanya merupakan sudah disiapkan pangeran. Nek wong golek ilmu itu dengan ta'alum ridhone Allah, itu insya Allah apapun juga nanti itu insya Allah akan yang dilakukan nantinya itu tetap dalam ridhone Allah. Itu muta'alim. Makanya sekali lagi diingatkan oleh Hadrus Basim Asy'ari, wong muta'alim golek ilmu ojo sampai niate golek ilmu iku untuk nyejo perkara dunya. Ojo sampai, itu jaga tenang. Jadi nek umpamane kan ada ya, kan kemarin sudah saya ceritakan ya. Sing budak siapa itu? Bapak Ibnu Sirin itu kan? Ya kan? Sing Pak Mubarok, Ibnu Mubarok, Bapak Abdullah, Pak Mubarok itu loh yang merupakan budak akhirnya dinikah oleh putrinya tuannya karena akhlaknya baik. Aku yakin Pak Barok itu gak ada kepikiran Pak untuk akan menikah, gak ada kepikiran. Jadi niatnya itu jangan sampai untuk niat seperti itu. Jadi jangan putus asa. Pak Mubarok itu wis kayak gampang bahasane elek, jenengan iki ganteng. Ngono lho, jenengan termasuk ganteng. Jadi aja kuwatir jodoh nang pangeran. Makane ilmu iku nek golek ilmu iku niate ridhone pangeran, adabine siku sing apik. Muga-muga awake dhewe saged istiqomah untuk napa njaga kos dunia awake dhewe, sejone awake dhewe itu supaya dalam muta'alim itu memang untuk tujuan akhirat untuk ridho pangeran. Asalisu taikan nomor telu. Asalisu taikan nomor telu iku ayyubadiro. Yen to age-age. Yen to age-age bitahsilil ilmi kelawan ngasilake ilmu. Kelawan ngasilake ilmu sababau ing dalam waktu enome muta'alim. Sababau ing dalam waktu enome muta'alim. In dalam waktu enome muta'alim wa auqata umrihi lan pira-pira waktu umure muta'alim. Lan pira-pira waktu umure muta'alim. Wala yahtarro lan ojo kebujuk sapa muta'alim. Lan ojo kebujuk sapa muta'alim bihidai taswifi kelawan bujukane menunda-nunda,
kelawan bujukane menunda-nunda, bujukane menunda-nunda, wa ta'mili lan arep-arep, wa ta'mili lan arep-arep. Fa inna kulla sa'atin, krana sedune saben-saben wektu, saah waktu, krana sedune saben-saben wektu iku tamuru lewat apa wektu. Iku tamuru lewat apa wektu min umrihi saking umure muta'allim. La badala ora ana ganti. La badala ora ana ganti laha kedue wektu, saah, laha kedue saah. Wala iwadolan ora ana liru. Wala iwadolan ora ana liru anha saking saah. Wala iwadolan ora ana liru anha saking saah. Wa ayyak ta'ala nyanto megot sapa muta'allim. Wa ayyak ta'ala nyanto megot sapa muta'allim ma ing perkara qadara kang kuwasa sapa muta'allim, qadara kang kuwasa sapa muta'allim alih ing atase ma minal ala iki bayane saking urusan. Minal ala iki bayane saking urusan asyahilati kang nungkulake, asyahilati kang nungkulake, asyahilati kang nungkulake, wal awa iki lan perkara kang ngalangi, wal awa iki lan perkara kang ngalangi almani ati kang nyegah, perkara kang ngalangi almani ati kang nyegah antamamit tolabi saking sempurnane belajar. Wabadil ijtihadi lan masrahake jeri payah, wabadil ijtihadi lan masrahake jeri payah, masrahake jeri payah, wakutil jiddi lan kekuatan nemen-nemeni, lan kekuatan nemen-nemeni fit tahsili ing dalam ngasilake ilmu. Fa innaha mongko sedune ala ikus sahilah ila akhirih itu, ala ikus sahilah ila akhirih iku kowa ti'a pira-pira perkara kang megot, iku kawati pira-pira perkara kang megot, kawati utori kita alum pira-pira perkara kang megot dalane golek ilmu, pira-pira kang megot dalane golek ilmu. Sing nomor 3 iki mumpung jek enom, mumpung jek enom belajar sing temen kekuatane jek ana, ojo kakean angen-angen lan nunda-nunda, ojo kakean nglamun ojo kakean nunda-nunda engko ojo kakean nunda-nunda. Nek wis wae dilakoni ya dilakoni, ya gak apa-apa mamane ngebet nikah walaupun masakane wasin krono ngebet nikah. Barang gak paham aku. Masakan itu tondone masakan sing masak iku masakane wasin, iku sing masak itu darine kebelet nikah iku ceritane piye ceritane? Iku mesti ana khulasoh, ana cerita iku. Ana cerita yang menjelaskan, ana kisah yang menjelaskan itu terkait dengan nek wong masak terus iku keasinan. Santai tempat-tempat nikah. Iki hari iki cepet nikah iki. Mari ngene kok masak sahur masih dulu gak mengasin-asin malah gak ono rasane malah. Berat Pak, ora. Iku gak ero ceritane opo tapi gak menunjukkan untuk itu Mas Ibdo. Aman. Sing biasanya asin iku Rizvi, Mas Rizvi biasanya. Wes, berat. Wis, aja kakean takmil, arep-arep wis. Arep-arep wis. Aja kakean arep-arep. Ya wis, nek wis gak seneng ya wis ditinggal ngono ae wis. Jadi setiap waktu itu tidak akan kembali. Orang yang mencari ilmu itu jangan banyak arep-arep wis gak ate ngarep-ngarep opo wis krana wektu wis dilakoni, golek ilmu ya memuji enom, semangat golek ilmu. Ya krana untuk mencari ridhone Allah. Dan ojo sampai ono perkara sing apa ya ganggu. Nah, itu juga ono, bain tadi urusan mengganggu, kayak urusan-urusan yang di situ mengganggu kita belajar. Saat belajar
saat di sekolah kan nggo HP apa ono sing di surat cinta mbek seseorang. Ini jenengan surat cinta lagi mondok dengan seseorang. Dijawab aja. Saya ini lagi mencari ilmu. Nanti kalau saya mendapatkan ilmu saya sudah peroleh, insya Allah akan kulamar di kau. Nah, jangan ganggu saya saat ini. Itu banyak sekali hal seperti itu mengganggu. Ya apa mana yang paling musibah, paling nemen itu ya mencintai seseorang yang sebenarnya orang yang dicintai gak mencintai berapa. Musibah. Jangan sampai itu ganggu mencari ilmu. Itu musibatul a'zam. Allah ya Rob. Ya sing krasa sing sabar. Uniku memang kerupekan. Jadi semangat tolabul ilmi. Genti tolabul ilmi. Kita tolabul ilmi semangat. Wis kabeh dialihkan untuk tolabul ilmi. Mencari niati tolabul ilmi. Hal-hal seperti itu dihilangkan. Ini maksudnya sahila itu adalah seperti itu. Macam-macam juga sahila apa. Terus pas lagi nang pondok ono koncone sing gak kerasan, terus ngejak, ayo nang omahku yo. Wis nang omahku wis wah film apa ya ono, Pak. Mulai teko Doraemon, Shinchan sak karep-karepe ono film lagi. Mulai. Kalau guru pekan aja sampai terganggu hal seperti itu. Mulai dari awal adalah terkait kolbi, niat ditoto sehingga itu akan menjaga diri kita dari hal-hal yang mengganggu. Sekecil apapun itu gangguannya. Gambarannya di sini oleh Hadis Mbah Hasyim itu hal-hal seperti itu koyok wong yang akan memutus jalane wong kang golek ilmu. Ndang cepet rabi kan repot, Pak. Wis daripada kena wong liya cepet rabi ae pada tengah-tengah mari SMA gurung golek ilmu napa mari SMA ne maris daripada kena liya wis tak rabine iya gaspol. Iya toh. Gaspol notok duk. Notok duke sing balen duk bendol. Gaspol notok duk bendol akhirnya, Pak. Maksudnya masih muda itu tetap walaupun nanti sudah menikah, ojo sampai berputus untuk tolabul ilmi, ojo sampai ngerasa cukup seperti yang dijelaskan bab selanjutnya. Jadi adabi pemerintah alim tadi itu adalah yutohiro kolba, niate ditoto. Yang ketiga itu ya jangan menyia-nyiakan masa mudamu dalam mencari ilmu, semangatlah karena nanti wis tua itu yo getun. Ada siiran itu kan juga ada. Andaikan masa mudaku bisa kembali, aku akan semangat untuk ibadah, aku akan semangat untuk mencari ilmu lagi. Tapi yo gak maksudnya seperti itu mumpung kita semua masih muda, tetap semangat thalibul ilmi dari siapapun maupun itu orang yang sudah tua, setara atau yang lebih muda dari kita. Itu tetap semangat boleh ilmu, tapi mumpung masih muda, yuk semangatlah. Jangan sia-siakan waktu, tidak akan pernah kembali. As-sa'ah tamuru min amrihi, waktu itu akan berjalan sesuai dengan perkorone waktu itu. Jadi waktu melaku aja, jenengan mandek ini waktu melaku, jadi gak ngereken. Waktu gak ngereken. Jadi mandek pun gak ngereken. Jadi yo mamane waktu gak ngereken mestinya jenengan yo jangan sia-siakan waktu. Jadi yo nureken lah nek ana wong menyatakan cinta atau dengan jatuh cinta itu nureken dhisik lah. Jatuh cinta lah dolabul. Nanti pas waktune ono lah waktune. Ketokane ngomong jatuh cinta sakit sing lamun wisan. Berat, Pak. Jadi jangan Ar-Rabi'u utawi kan nomor 4. Arabi utawi kono papat iku ayakna ayan to nrimo sapa muta'allim. Arabi utawi kono papat iku ayakna ayan to nrimo sapa muta'allim. Yen to nrimo sapa muta'allim minal kuti saking panganan. Nrimo sapa muta'allim minal kuti saking panganan. Wal libasilan pakaian. Wal libasilan pakaian bima kelawan perkara tayassara kang gampang apa ma. Tayassara kang gampang apa mah. Fabi sobri kelawan sabar. Fabi sobri lawan kelawan sabar ala adnal aisi ngatasi luwi andape penguripan. Ngatasi luwi andape penguripan. Ngatasi luwi andape penguripan yana lukang berkoleh sapa muta'allim.
Yanalu kang berkoleh sapa muta'alim, yanalu berkoleh sapa muta'alim sa'atal ilmi ing jembare ilmu, sa'atal ilmi ing jembare ilmu. Wa jam'a samilil qalbi, lan ngumpulake pisah-pisahi ati, lan ngumpulake pisah-pisahi ati. Wa jam'a samilil qalbi, lan ngumpulake pisah-pisahi ati bim mutafarriqatil amali, lan ngumpulake pisah-pisahi ati bim mutafarriqatil amali saking pira-pira pecahe angen-angen, saking pira-pira pecahe angen-angen. Wa tafajjar, lan mengalir fihi ing dalem qalbi, mengalir fi ing dalem qalbi apa ya nabiul hikami pira-pira sumbere hikmah, apa ya nabiul hikami pira-pira sumbere hikmah. Qala dawuh sapa imamuna imam kita Asy-Syafi'i, Imam Syafi'i Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i radhiyallahu anhu, la yuflihu ora bejo, la yuflihu ora bakal bejo, la yuflihu ora bakal bejo sapa man wong, sapa man wong tolaba kang golek sapa man, mencari sapa man al ilma ing ilmu, sapa man wong tolaba man al ilma ing ilmu bi izzatin nafsi kelawan luhure awak, bi izzatin nafsi kelawan luhure awak, wasaatil ma'isyati lan jembare penguripan, wasaatil ma'isyati lan jembare penguripan. Walakin naman tetapine tawi wong tolabahu kang nuprih kang golek sapa man ing ilmu, tolabahu kang nuprih sapa man ing ilmu bidzillatin nafsi kelawan inone ati, kelawan inone ati, wadikil aisyi lan rupee pengupa jiwa, wadikil aisyi lan rupee pengupa jiwa, wa khidmatil ulama lan ngladeni wong kang alim, wa khidmatil ulama lan ngladeni wong kang alim iku aflaha luwe bejo sapa man, iku aflaha luwe bejo sapa man. Wal khamisu kang nomor 5, wal khamisu utawi kang nomor 5 iku ayak simayento bagi sapa muta'allim wong kang golek ilmu, iku ayak simayento bagi sapa muta'allim auqata lailihi ing dalem wektu bengine muta'allim, ing dalem wektu bengine muta'allim, wa naharihi lan awane muta'allim, wa naharihi lan awane muta'allim, wayahtani malyanto ngalap kesempatan sapa muta'allim, wayahtanima wa ayyahtanima lan ngalap kesempatan sapa muta'allim ma ing perkara, ngalap kesempatan sapa muta'allim ma ing perkara bagia kang wis keri apa ma min umrihi saking umure muta'allim. Fa inna baqiyatal umri, krana setune sisone umur, krana setune sisone umur, krana setune sisone umur iku laki mata ora ana rega, iku laki mata ora ana rega, iku laki mata ora ana rega laha keduwe baqiyatal umri, ora ana rega laha keduwe baqiyatal umri. Wa ajwadul auqati utawi luwih baguse wektu, utawi luwih baguse pira-pira wektu, wa ajwadul auqati utawi luwih baguse pira-pira wektu lil hifdzi kanggo ngapalake, apike wektu kanggo ngapalake iku al asharu wektu sahur, iku al asharu wektu sahur. Walil bahsi lan kanggo bahas, walil bahsi lan kanggo bahas iku al abkaru waktu isuk, iku al abkaru waktu isuk. Walil kitabilan kanggo nulis, walil kitabilan kanggo nulis iku wasatun nahari tengahe rahino, iku wasatun nahari tengahe rahino.
walil mutolaati lan kanggo waktu kanggo mutolaah. Waktu kanggo mutolaah ilmu, mempelajari lagi ilmu yang didapat. Wal mudzakarati lan ngiling-ngiling, wal mudzakarati lan ngiling-ngiling iku al-lailu ing dalem wektu bengi. Wadu ama kinil hifdi utawi pira-pira panggonane ngapalake. Utawi pira-pira panggonane ngapalake iku al-hurufu pira-pira kamar. Utawi pira-pira panggonane ngapalake iku al-hurufi pira-pira kamar. Wa kullu maudhi'in lan saben-saben panggonan. Wa kullu maudhi'in lan saben panggonan ba'idin kang adoh. Anil mulhiyati saking pira-pira perkara kang ngelalekake. Anil mulhiyati saking pira-pira perkara kang ngelalekake. Walayah sunah lan ora bagusake opal hifdzu apal. Opal hifdzu ngapalake bihadrotin nabati kelawan ngarepe wit-witan. Bihadrotin nabati kelawan ngarepe wit-witan. Wal khudrati lan ijo-ijoan, wal khudrati lan ijo-ijoan, wal anhari lan pira-pira kali, waduhijil aswati lan gemuruhe pira-pira swara, waduhijil aswati lan gemuruhe pira-pira swara. Jadi yang keempat ya, yang keempat itu ya kona'alah nerimo, lagi masa belajar, lagi santri belajar itu menerima terkait dengan pakaian, makanan disediakan di kantin, makanan disediakan di warung, makanan disediakan orang tua, yuk bagi kalau santri kan biasanya sudah disiapkan makanannya, ojo marung ae. Santri kalau disiapkan makanannya makan pondok iku disiapkan panganan sing ono wis dimaem nang kono. Wis krana panganan wis gak enak biasa ngunaan wis boleh nang warung, sering warung ae iku maksudnya yo gak ngono, maksudnya itu jangan sampai melebih-lebihkan atau rodo rewel lah terkait dengan pakaian ambil panganan. Kalau muta'alim, orang yang lagi belajar ilmu, is pakaian yang ada, yang seragam itu digawe, wis digawe mana nang sekolahan seragami putih, ben pingin luwih apik putihne dikai manik-manik sak blejet kabeh ngono full total ono apa iki jenenge Mas nek tempelan-tempelan ngopo jenenge emblem-emblem ngono total mulai emblem-emblem Hello Kitty, Superman, Doraemon, emblem-emblem iwak koi. Ya emblem iki kabeh ngono. Ya gak wis pokoke hak ono lah panganan itu juga yang alhamdulillah disyukuri karena muta'alim itu salah satunya yang penting untuk bagaimana saat belajar itu tidak melebih-melebihkan karena itu akan melatih kesabaran. Itu melatih kesabaran. Yang biasa di rumah itu memang makan enak, nang pondok ya makanan seperti itu ya dinikmati, untuk mensyukuri. Krono juga sing metu juga hasilnya podo. Maksudnya panganan sing metu kan kabeh bentuknya kan podo, mari ngono bentuknya apa? Ya pas wayahe metu nang kamar mandian bentuknya podo kabeh. Arep dipadakno ta. Lah bentuknya ngono-ngono bae. Jadi belajar karena apa? Yakna minal kuti itu nerima terkait makanan dan juga pakaian itu adalah melatih kesabaran hati ben nompo ilmu itu sejembar. Itu melatih diri untuk jembari hati. Hati iso jembar terus terutama terkait dengan di situ tidak membiasakan kita itu mendawakno amal. Nek wis masalah panganan ae wis ribet, iku wis angan-angane dawa, Pak. Masalah pakaian aja wis ribet, ngene dawa. Makane nang pondok utawa lagi sekolahne iso ojo digawani HP. Apa maneh saiki wis ana jual online. Wong gak nggawani HP ya akeh kiriman, Pak, saiki, Pak. Gak digawani HP apa maneh online. Saiki jual online murah-murah ana kiriman. Yang repot kan yo Mas Kiai ini, ada kiriman, ditonton isinya kiriman pakaian,
kiriman maneh, kiriman kopi terbaru. Kiriman sak bendina ono kiriman gojek panganan gojek tok ya ribet yang ganggu, itu mengganggu hati. Makanya nang pondok lagi belajar itu jangan berlebih-lebihan dalam panganan dan pakaian. Itu juga adalah melatih hati untuk sabar, tidak gampang terganggu, tujuannya tetap fokus muta'alim, dan juga akan bisa mudah untuk menerima ilmu hikmah. Ilmu hikmah itu terkait hati. Ilmu itu nurun. Jadi kalau untuk supaya bisa nur itu bisa diterima lebih cepat, yuk jiwa kita nur dengan cara sabar, nggak banyak angen-angen. Caranya yuk yang ada di dalam diri kita, baik itu pakaian atau makanan, yuk itu yang saat muta'alim belajar, yuk itu yang ada itu dinikmati, jangan terlalu berlebihan. Yang paling repot nek gak nang pondok, nang sekolahan itu wis biasa HP, sampai nang kamare iku akeh pakaian gurung sing dinggo. Ini kan shopping, Mbak, shopping ae. Online, wah terbaru, produk terbaru, wah produk kecantikan terbaru, brodok. Wah, produk HP terbaru, brodok. Nek kalau karena produk makanan koi terbaru. Jangan terlalu berlebihan, jadi gunakan. Jadi tantangannya juga jadi itu tolabul ilmi seperti itu. Jadi nggak terganggu dengan hal seperti itu, dengan ilmunya nur. Itu dawuhkan Imam Syafi'i. Yang nomor 5, yang nomor 5 sendiri ini kalau dawuhnya Hadis Basim terkait pembagian waktu, gitu. Jadi gunakanlah waktu itu semaksimal mungkin. Tipsnya dari beliau Hadrus Syekh, waktu yang paling bagus untuk menghafalkan itu waktu sahur, sepertiga malam. Itu waktu paling bagus menghafalkan. Untuk membahas itu pagi hari, ya waktu sekolah pagi hari itu kan lagi sekolahnya waktu bahas. Untuk menulis itu tengah hari. Jadi setelah sekolah pasti yang di pondok nyatet sing mang dipelajari itu, atau bikin karya, bikin tulisan. Biasanya kalau di pondok itu nggak tulisan opo undek-undeke yang saat itu ada, nggak apa-apa, belajar untuk tulisan pelajari. Terus mutolaah itu malam hari. Makanya kalau di pondok itu mutolaah itu bisa musyawarah itu di malam hari. Itu waktu yang di semua pondok banyak seperti itu. Ini juga bisa dilakukan juga bagi yang sekolah-sekolah. Biasanya waktu malam hari kan habis isya terus dijak keluarganya kumpul aja mutolaah dengan semacam itu. Waktu yang bagus bagi yang lagi mencari ilmu itu malam hari untuk mutolaah. Mutolaah itu mempelajari pelajaran yang diajarkan, dipelajari tadi pagi di sekolahan. Dan tempat-tempat untuk bagus menghafalkan iyo nang kamar-kamar. Tapi kalau nang pondok nek kalau di rumah kan punya kamar khusus ya, kadang dua kamar dhewe sing anteng, omane pas ono dirusi koncone yo pindah. Nek nang pondok kalau nang kamar itu kan biasanya akeh wong rame, otomatis yo pindah nang kamar liya utawa nang masjid. Nah itu nang makbaro nggon sepi. Maksudnya itu kullu maudiin, maksudnya huruf itu setiap tempat yang jauh dari keramaian. Bahasanya itu nggak ada yang mengganggu itu. Ojo sampai golek sing sepi-sepi CDE pondok wedok. Mulai gue sepi mepet sekolahan, yo sepi sekolah yang pipi, suara pondok wedok lagi unuan ngrungokno suara wedok. Sing santri putih bareng mepet nang CDE asramane sing bener krungu suarane wong lanang. Yo ga, maksudnya sing baidin sing sepi. Jadi jangan ada keramaian. Bagus lagi menghafalkan itu gak ngarepi ijo-ijo. Menghafalkan ngarepi koi, ya, ngarepi taman sono koi ngapalno ini dia keganggu. Maksudnya ijo-ijo itu bukan berarti nek ngarepi pohon-pohon itu apalin dedel ndak. Itu konsentrasinya akan terganggu. Ojo sing perkara sing ijo-ijo utawa nang ngarepe kali. Itu ojo, utawa nang ngarepe wit-witan iku ojo. Dianggap golek wangsit sampean kawan. Golek keris ngarepe pas wit-witan mringin nang arep ngene ngapalno alfiyah qala Muhammadun ubab numariki wa rabbil haul nang wit-witan padahal moro-moro ono gedebuk mlayu. Maksudnya itu ijo-ijo seperti itu. Wong perkara ijo-ijo aja sampai ngedeki perkara ijo-ijo. Apa maneh nang ngarepe
lawan jenis, Pak. Luwe ijo maneh, Pak. Sing ijo-ijo iku aja maneh sing lawan jenis ijo maneh, aja sampe ngapalno. Nek ngapalno ya nang nggon sing sepi, nek duwe kamar-kamar dhewe, nek nang pondok ya nang masjid, nang iku ngapalno. Ya itu lebih mudah.